Mapak tukang sayur sekesuk ora ono liwat ning ngarep oma. Sedeng ono sing liwat onoke gur tahu karo tempe. Tukang sayur sing biasane teko esuk ning ngarep oma iku ora dodol dina iki, Bes. Iki aku bingung, Bes, tahu karo tempeku iki arep tak apakno. Arep tak goreng kaya biasane ngono ku, kok rasane ya tuwa emen ya bendino tahu tempe digoreng. Lalu iseng-iseng lah aku nyekrol tok-tok dan menemukan resep semur tahu. Yo terus nyobalah aku iki, Besti, carane ngikutin tok. Yo jek pertama kali iki, Besti, aku masak sing jenenge semur tahu. Bumbu sing wis mari di blender mau iki tak cemplungkan ke dalam minyak yang panas. Dulu aku nek masak bumbune di blender ngono ku, bumbune tak satno sik baru tak sunteki minyak. Tapi bagiku ngono ku kok tambah suwe ya, Bes. Lebih cepet sing langsung dicemplungno nang minyak sing panas. Tapi cara masak orang beda-beda kan. Iki bumbu mateng tak tambahi air sing rada akeh terus tak wehi kecap. Yo sesuai dengan video di TokTok. Terus tahu sing wis digoreng dicemplungno, dibiarkan sampai rada sat. Yo nek caraku salah harap dimaklumi yo, Bes. Dik belajar iki. Iki banyune wis rodok menyusut, Bes. Ayo gendang dintas. Dan iki penampakannya setelah mateng, kurang lebihnya seperti ini. Tempene mau sidane tak goreng, tak wehi selimut, Besti. Ben ora kademen. Menurutku tempe selimut ngene iki enake kok pas sik tas ngentas tok ngono ya, Besti. Sik panas ngono ku, lek adem ngono wis gak enak. Lek menurutmu piye, Besti?